gedene semene kok kendange mung cilik. Tenang dong. Wonge wis semono, wonge wis 6 kilan kok. Pengendak, kuwi asline pengendange iki mangkel, olehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takonono dhewe. Takonono dhewe. Mas Denko. Nggih. Letak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep tok kapake. Keletak. Mbak iya. Gelem to dikletak. Kan gelem wae dikletak kok emoh. Lara lho. Rak. Ini ya ora ana akak sing jeneng letak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalian kono. Ya aja ndak ditemu. Gak aku nggih. Pokoke gedene semene kok kendange mung cilik. Tenang dong. Wonge wis semono, wonge wis 6 kilan kok. Wong kok 6 kilan maksude? Kok le ngendange meh drundung drundung dung drundung dung. Ora cocok ya? Ora cocok, Den. Kowe ora iso ngepaske. Wonge wis dikilani wis ping 6 kok. Drundung dung. Kowe iso gedhe ra? Hah? Iso? Ya buktekno nek gedhe. Oh, gede semene. Coba sesik mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Jen kok kon nganggo sing gedhe. Ya. Jajal sepiro gedene? Kritenan nang tasih. Piye sindenku rak bebas-bebas ta, Tru? Santai kok. Bar nembang terus melarikan diri ya ana. Ya, manen ora apa-apa, Kong. Sing jeneng bantu karo kancane. Jebul Ganes ki tukang pijet. Oh. Ora kacamata ya. Nyatane arep mijeti Agnes ki mau dhek ngerti aluran-aluran nggon penyakit-penyakit kuwi. Ya iki mengkari nawala siji sing urung iso diaturake, Gong. Sesideman sing nyuwun Pak Dukuh. Wah, iki Tatin sing disuwun. Ya. Sesideman yo. Jana leman tenan. Sesideman yo Tatin sing dijaluk. Dadak ngolet-ngolet. Iya. Melek sik. Hah? Ben melek sik jare turu. Ora kok. Wedi. Wedi terus muni ora kok ngono. Melek kok. Ya gak jumeneng. Iya, mangga. SpongeBob. Sik, Pak. Semangat lho, iki amplope durung tak owahi lho, isi ana isine lho. Pak Dukuh Bima Martan. Iya. Dibawani Sesideman. Ora mripate we bening kaya ngono kok turu. Mbon. Wis. Sadis tenan. Ada aku rak yo le semawur pas kok empun. Wis. Ya. Wiwitane. Wiwit. Apa kuwi? Kowe iki aja obah-obah to, Yu. Kok ngerti nek awake lemu kok malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jleng. Sampak man. Ganggu Tatin. Arep nganu kowe, ganggu popularitas Tatin. Wiwitane. Aja iki bejo ming muni, dek mben kae dilingguhi Tatin ro ayu ki panggunge langsung ndlesep kok.
Congkoke sing nggon mburi kelir langsung mandlep. Terus kelire doyong. Apa takon misah sesuk iki nek pentas ki Wayu kono, Tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep tok kapake. Keletak. Mbak iya. Gelem po dikletak. Kan gelem wae dikletak kok emoh. Lara lho. Ra. Ini ya ora ana akak sing jeneng ngletak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalian kono. Ya aja ndak ditemu. Je. Sepa. Semangat lho, iki amplope durung tak owahi lho, isi ana isine lho. Pak Dukuh Bima Martan. Iya. Dibawani Sesi Demam. Ora mripate we bening kaya ngono kok turu. Pun. Wis. Sadis tenan. Ada aku rak yo semaur pas to, empun. Wis. Ya. Wiwitane. Wiwit. Apa kuwi? Kowe iki aja obah-obah to, Yuk. Kok ngerti nek awake lemu kok malah awake obah dadi panggunge dok-dok. Untung sing ngendang ora jleng. Sampak malah. Ganggu Tatin. Arep nganu kowe, ganggu popularitas Tatin. Wiwitane. Aja iki bejo ming muni, dek mben kae dilingguhi Tatin ro ayu ki panggunge langsung ndlesep kok. Congkoke sing nggon mburi kelir langsung mandlep. Terus kelire doyong. Apa takon misah sesuk iki nek pentas ki Wayu kono, Tatin kono, dadi kaya buta brahala loro dijak. Ayo dikletak wae yuk. Hah? Piye arep kapake aku? Ngletak. Hah? Kupinge budek. Apa ora krungu kok ya mata unek. Aku ki rak memperjelas to arep tok kapake. Keletak. Mbak iya. Gelem po dikletak. Kan gelem wae dikletak kok emoh. Lara lho. Ra. Ini ya ora ana akak sing jeneng ngletak ki panganane mesti atos. Nggon aku empok. Empok buang kalian kono. Ya aja ndak ditemu. Je. Pas iki. Suwan menyang kutha gedhe pas. Apa? Piye nek ngendang iki? Lho, aku ora ngerti pengendange ya kok takon aku. Nek menurut jenengan penak ora? Penak. Oh, berarti mati ya rasane. Ora apa-apa. Ha pengendang. Kuwi asline pengendange iki mangkel kelorehmu kemayu iki mangkel. Mangkel apa seneng? Takon ana dhewe. Takon ana dhewe. Mas Denko. Aduh. Hey. Jane kamu sayang apa enggak, Mo? Enggak. Yakin? Enggak. Kok tak liriki dilitno wis kecantol lho kowe. Hah? Kirik-kirik ya, Bang ya? Apa? Kirik-kirik no. Wah ya gila kowe. Oh, entene ora ngerti ya.
Aku iki aja kok gayo pengendang. Karo tukang kamera wis ditolak. Ah, kuwi iki jane meng lames ya dodo ya. Iki jane ya ingin to. Senengane iki do ngono kuwi nggodha-nggodha. Mulane kowe iki ra sok kemayu. Aku iki jogate meng jogate dendekmu nganggo. Lah kan Iki sing ditonton ki apa? Aku dune joget ki awak kok. Lah lek arep apik kepiye wong lagi arep menikmati ngene-ngene wis anu andang ganti sekaran wae ngawur. Ora ngawur kuwi pancen disesekke kok. Lah nek pas kuwi mau piye ler joget? Piye? Sing tumlak-tumlak bleng-bleng ngono mau. Piye Jal? Ayo sak karepmu wong kowe sing nyanyi kowe kok sing joget aku. Ya kan aku pembelaan mbok dibelani ngono lho. Lho, apa aku kok? Lah. Lah apa? Kita kanca kan? Ah, kanca apa? Lah apa? Enggak mau aku. Enggak mau. Bisa. Terus aku sebagai apa dong? Aku iki karo aku meng partner kerja. Lah ya nek partner kerja nek ya aku dibelani aku dibully lho. Hah? Dibully. Nek ngene ya. Nek perkara kowe nembang terus diiringi kanca-kanca, kuwi manut kanca-kanca. Mulane ora sok aleman. Kendange wis ntuntung-tuntang kowe meng. Lah lumayan aku gelem apa lho. Tarian ular kakak ngene iki. Iki mau ora aku joget. Ora. Oh lah ya ora ngematke. Yo gawe terus ke. Terus gah aku nek ngono ki. Ayo Denko sing apik Denko. Denko sing pek kok. Kurang ora. Pancen cangkeme Tatin kuwi. Lah? Ora tau mlebu penakaran. Lah piye? Sing sae. Oh, Mas Denko. Sing sae nggih. Nah, engko nek Denko rak terus Denko ki nek dunekke sing sae terus jenggote rontok. Dita jenggote aku mbok gak weruh. Oh iya. Ana jenggote. Ayo. Si arep patuk Pak Gatot iki. Kowe aja ngrungokke menungsa-menungsa rata-tatan. Yo. Liwat kencanging alismu tak dundu. Yo. Penak iki mesti. Wah, penak. Urip ana kutha gedhe. Oh, yeah. Gede to iki kok. Gak aku nggih. Pokoke gedene semene kok kendange mung cilik. Tenang dong. Wonge wis semono, wonge wis 6 kilan kok. Kok le ngendange meh drung-drung-drung-drung dung. Ora cocok ya? Ora cocok. Den kowe ora iso ngepaske. Wonge wis dikilani wis ngenem kok. Drung-drung. Kowe iso gedhe ra? Hah? Iso. Ya buktekno nek gedhe. Oh, gede semeneng. Coba sesik mulai mau kae. Apa? Urip ana arep rampung ki mau. Jen kok kon nganggo sing gedhe. Ya. Jajal sepiro gedene? Iya, sabar kene kesusu. Urip ana kutha
timbang gedhe lek mau megol mempeng ora jamak-jamak. Lah ya kudune gedhe ngono kuwi lho. Ning aku tetep ora puas iki mau. Waduh. Cok baleni ya kok latihan sik. Wah, iki. Wis Apa? kuwi mah Apane? amplop. Kayaknya Asah dilongi. ora lho. Awen ngene kadadak dilempet ki ngopo? Nek ngene iki rak ya saru. Ya ora. Rak ya dilempit. Apa kon ndlondor ngene iki? Ayo kitune dilempit to ya. Ya ngono kuwi wae ben transparan lho. Emah aku. Mau piye? Ewu-ewu kuwi nek ora dilempit. Tenuan nggih. Ya. Tatin ki nek wis entuk dhit mbok tabuhi apa-apa tem joget. Ora ya, iki beteke rada apik nek biasane lek aku gah. Oke lagi nampa dhuwit ki mbok tok tabuhi nganggo wong goleki cah ilang kae wae bobropring. Tetep joget. Senenge ra jamak-jamak ya gong apik nah. Satpol PP. Leren iso. Iso, Pak. Wangsulan. Kuwi rasah omong. Nek wangsulan ki malah bapak saya nesu ra. Dinteni nang pendopo. Nganti cemengklungen wong tuwa malah ora ndang teka-teka. Nanggap ledeke Dian. Gathik glinding tak rungokke kepenak. Rujak jeruk tak rungokke saka Karang Kadempel penak bareng ki mau apa ki mau? Ki mau tembang apa? Sesideman, Pak. Ah, kudune ra tak tuntak budang. Ngono balungane sing rampak, sing rentep. Kok teng gedombyeng kaya ora ngerti kesenian. Bagong sing ngakon tumbak cucukan. Ah, loloi lemah cangkemmu lho. Aku pengen muni, kowe udu sing nembang kowe udu. Aku, nek aku ora perintah takon teng gedombyeng. Kowe senengane nek aku didukani bapake kowe bunga, puas, bahagia. Bahagia kok bahagia. Senengane ora. Kowe tak kandhani. Wis ngerti? Urung. Kowe iki tak omongi. Petruk gareng aku ngimpi. Ameng ngimpi kok. Atileki ning buku 1001 Malam. Angkane pira? Engko aku sing tuku. Wah, gareng ora. Aku ngimpi kok Bagong kok kaya tak dadekke manten. Serius, Pak? Iya. Sing wedok ayu ra? Wedoke urung ana, ning kowe kok dandan cara manten iki? Arep ana lelakon apa, Bagong? Semareka den prayitna samuriris eka balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang bima sekti ing praptaning risang pamadya karya kagiat nggih iki Lurah Semar Badranaya wong ngendya mangu
swara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ayiwataya Sritenan Wilujeng Ndara ya Kakang Semar slamet tekaku Wilujeng Den Nalagaring iya Wilujeng Ndara iya Petruk Wilujeng Gus enten apa sampean kok rawuh sajak kesesa Kakang Semar ora nyono babar pisan jebul dina samengko para Pandhawa kewirangan wiranging para Pandhawa disababake saka pokal gawene ya kuwi anakmu ingkang nerak pacak nerajang perbatang sing lar saka unggah-ungguh sarta tata krama ing atase amung derajating Panakawan ing atase amung derajating ceplik kowe kuwi mung batur lha kok dadi anakmu ora mbok kandhani mangke riyen to mangke riyen anak kula enten apa kok mboten kula kandhani niku sampeyan mara-mara terus nesoni kali Semar niku Koko Prabu Mandura paring dawuh yen to dina samengko Bagong wis memirang kelawan para Pandhawa wani nggonjak kelawan garwa ing Ngastina ya kuwi Kakang Mbok Ayu Banowati yen kowe ora iso ngandhani anakmu aku ingkang bakal ngandhani Bagong Semar Bagong non rene wah entuk dit iki Gus wonten dawuh Pak apa bener kowe tekan Ngastina kowe nggonjak garwa Ngastina mbok nganggo pikiran marne ngomong iki kowe iki wong tuwa lho Pak aku ya wis tuwa anakmu aku ya wis tuwa aku ya iso mikir bener karo luput terus saiki kok aku nggonjak karo garwa Ngastina iki aku ora kudu nyawang karo kananku to. Aku ming batur, ming Panakawan lho, Pak. Ora sandadak selak Bagong. Yen bapakmu ora iso ngandhani karo kowe, aku ingkang bakal ngandhani karo Panakawan Bagong. Ewadene kowe ora kena dikandhani gunane apa Janaka duwe Panakawan. Ingkang mung bakal memirang kelawan Arjuna. Kowe ngaku apa ora? Mbok modar nek kula duwe tumindak sing kaya ngoten. Sing paring pangandikan Koko Prabu Mandura apa Koko Prabu Baladewa wani paring pangandikan ing ora ana nyatane rasa dadak kowe kumbe rasa dadak kowe selak aku ora sudi duwe Panakawan kaya dedapuramu kowe ora minggat saka papan ngarep aku kene tak longgo parung wadukmu tekaning pati truk rang aku pamit jare Panakawan kae kok Bagong kok malah mlayu lunga sajake Bagong wis ora duwe kata-kata wae dinggo ngersani Ndara Janaka karo Bagong kandhan kata-kata iki ora iso matur ngersani Ndara Janaka iki aku kudu nyatake nek ora ana nyatane anakku cilik loro gedhe ning apa-apa tak tempuhke pendhawane seneng gara-gara apa mergo aku gara-gara ngawur ngopo ya kok dadi malah aku ketiban lara anu lelakon sing kaya ngene iki walah wis Semar aku ora tumindak dosa Pak reng aku ya ora tumindak sing elek
Ning Ndara Janaka sajake wis duka tenan ya aku ora memper wong. Ndara Janaka karo Dewi Banawati iki ana hubungan sing ora dingerteni karo sapa-sapa ning aku ngerti. Kene aku ora golek dalan supaya iso uwal saka Ndara Janaka ngrekoso uripku mongko ngarepku iki wis segara. Wis ora ana daratan meneh. Monggo aku nggawa walesan mancing sik aku. Ana ora nggawa apa-apa ora nggawa walesan. Wis cilaka iki wis nekat wae tak nyemplung segara iki. Woi. Yen pancen kowe wis ngakoni keluputanmu Bagong, ikhlas karo nyawamu tak dongake muga-muga nggonmu mati iki mau tinampa dening panguwasaning Dat Kamurwegdat nyaur karo keluputanmu kowe Panakawan Bagong. Kala narpa Kresna tandulasa hanyakara mring Sang Resi Jahnawi Suta mring Sang Resi Jahnawi Suta Arjuna wonten maring adhawu ndak sawangsa kadowan Bagong nyemplung segara inggih kok ora mbok penggak mesinipun Bagong sampun ndodha ing kalepatan tinimbang kula ingkang merjaya dhateng Panakawan wonten Bagong pados margining pejah. Kose aja banget-banget nggonmu ngluputake kelawan Panakawan Bagong. Saka pangrasanipun Kakang luwih becik lamun Siadi lan pun Kakang lumarap ana negara Ngastina. Nanjeke kelawan Yayi Ratu Banawati apa pancen para nyata Bagong tumindak ingkang ora prayoga. Yen pancen bener ya wis tegese Bagong nyaur karo keluputane. Nanging yen ora mau ming saka pangreka dayaning para Sata Kurawa ingkang bakal miprili marang kekuwataning para Pandhawa. Arjuna, nadyan Kaka Prabu Mandura kuwi kadangku sepuh. Nanging Kaka Prabu Mandura kuwi dadi pengayomaning para Sata Kurawa bisa uga merga kewalik penggalihe wekasan mentala gawe urup-urup lawan Panakawan Bagong. Kaka Prabu kasinggihan. Bumi kuncing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik us Bagong ulun ingkang merpeki lawan jeneng kita
Pritenan nang pasir